melakukan itu. Aku ki saking menghormati Bapak polisi, Pak. Nun sewu. Pripun? Enek polisi tidur. Ki aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi aku. Piye baleno. Kamu cinta keluarga besar Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu menjaga etika dan attitude-mu. Cinta saya terhadap Bapak polisi. Iki enek polisi tidur. Saking lehmu ngajeni. Aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi. 2000 kok sik enek bocah pekok to. Ayo. Wi berkali lipat. Buang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Kurang mesti piye? Coba. Susuk 80 lho. Panas-panas melaku kangge ngurmati dan menyapa para penonton serta Mas Glidik karo Mas Gluduk. Nggih. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Mak Cangik Yulimbo. Nggih, rawuh jam pinten niki, Pak? Sawetawis saking Blitar tabuh sedasa ndugi ngriki. Alhamdulillah. Nggih. Kalih panitia lak sampun pitakok kantuk pakurmatan to jenengan. Nggih. Riyen kedap-kedap kula atasane. Sing ngriki radi lenggah rumiyin kedap. Nah, gen mengke kersanipun sekeca sedaya sami menikmati. Karena niki tontonan untuk masyarakat Madiun. Iki sedekah utawa sedakoe ya kuwi Hotel Merkur. Sukses Jaya Group. Siap. Alhamdulillah, Gus. Nggih. Dawuh saking panjenengan nggih sowan wonten Kyai Madiun kota sedayanipun. Nggih. Sedaya pinanggih bagas kuwarasan mboten wonten rubedane ring Sambikala. Nggih. Cekak aos ridho lan hidayahipun tumurun saking warga agung Madiun sedayanipun. Amin. Nggih. Pripun jenengan malu nggih pikantuk pakurmatan sempat istirahat wonten kamar hotel to Pak? Ha kula malah saking penake nggon niku moh dandan ngeten iki kok. Lah terus? Pengen kula niku nggih turu tenggen penak, fasilitas penak, VIP, njur mulih sangoni, ngoten lho. Ngono jenenge ora tanggung jawab. Ning paling mboten sangono mboten kedah materi to, Gus. Lah terus? Materi itu nomor belakang. Yang penting itu adalah doa. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Nggih. Ini ngoten lho. Bener. Lah jenengane piyayine modern. Nggih. Wis kulino saba ning endi-endi ora bakal gumun karo teknologi. Sing kula mesake iki masih sampeyan iki lho. Bab napa? Mas Gluduk kula ngerti wae. Mas mriki dicawisi hotel kali panitia. Lah dhek arep mlebu ning lift. Masyaallah, arep mlebu ning lift sandale dicepot. Mbok aja ndesit-ndesit banget ngono ngapa to? Zaman milenial itu paling tidak harus bisa update. Ngono lho. Kowe iki kudu ngerti zaman, ngerti hotel ngene kok bingung banget ki ya ngapa ngono lho. Lho, kok malah tingak-tinguk tok iki lho. Ya kowe iki omong wae modelmu kok. Nggih, mudah-mudahan dalam rangka Disnatalis SMP. Disnatalis matane. Wong tasakuran kok Disnatalis iki lho. Tutuk Disnatalis SMP lho iki. Lho. Masya Allah, tempatnya pas ini di jalan raya, pas di depan SMP Negeri 2 Madiun. Nyapa kok Disnatalis gitu? Tak kira Disnatalis. Terkait dengan ucapan selamat dan sukses toh tasakuran atas peresmiannya hotel ternama Madiun, ngono lho. Nggih, muga kudune ngerti toh. Muga-muga akeh omah sing didol. Lho. Iki bocah iki jane kuwi mudhun ora ta Kakang, kuwi mudhun. Rene iki melu berdoa dan lah iya wis ndongakne lho. Lah nggih. Lah iya, kan doanya kan sudah jelas. Pripun? Lah lek nun sewu lho iki lek. Lek profesine iki tukang tambal ban. Nggih. Ndongakne apa? Ayo muga-muga akeh wong sing bane mbledhos. Lah iya wis jelas to. Nggih. Kan ya jelas. Saiki lek toko rokok, ya muga-muga wong sing kentekan rokok akeh. Saiki nun sewu, saiki lek buka hotel priyo ndongakne muga-muga wong-wong omahe kadol. Kita nginep ning hotel kene kabeh. Piye teki kok walak-walik nggon pemikiran sampean iki kleru Mas Gluduk. Orang yang nginep di sini itu tidak karena tidak punya rumah. Ning umpamane kunjungan ke Madiun, pengen refreshing karo keluarga, engko terus nginepe ning Hotel Merkur. Masalahnya ini tidak tahu bahwa perkembangan perekonomian yang ada. Saya kalau memang itu butuh, manfaatkanlah kebutuhanmu. Ojo mek trimo ning hotel ki mbok go gaya ojo. Tapi digo butuh ora masalah. Ning lek mbok gaya ojo. Lho, ngono lho. Lah gaya lan ora tergantung dengan kemampuan toh. Lah nek umpama duwe tenan gaya ya wajar aja. Ya apa-apa. Sing gawe wong duwe iki piye? Ayo turah blawah. Wong apa kuwi? Awong duwe sugih.
kadonyan. Wong sugih. Nggih. Tak omongi kowe. Wong sugih ki mesti lek cukup, ning lek wong cukup ki mesti sugih. Weh, apa kuwi contone? Loh, iya lho. Wong cukup, Wong sugih ki mesti lek cukup. contone Wong sugih ki panggah pengen sugih, mergo sing disawang wong sugih sak dhuwure. Nek lek wong cukup ki mesti anteng kuwi sing dalane wong sugih. Aja ngam-ngam wae tapu iki nek. omong. Berarti kowe milih dadi wong cukup. Nah, Lho iya lho, Bos. Lek cukup berarti kan padha karo wong sugih. Lho nggih no. Nginep po ning Hotel Merkur. Lho, aku nginep ning kene gratis kok, Bos. gratis. Gelem nginep nek gratisan nih munyuk iki. Gratis kok sombong ki Lho iya lho. Lho, paling tidak sampean mau dipapake nggon ngeten niki, paling tidak mensosialisasikan oh iki lho nggone nyaman seperti ini. Wah, ini loh fasilitasnya seperti ini. Jadi secara edukasi dalam mensosialisasikan fasilitas hotel itu kami itu tepat sasaran loh. jeding kocol tok. Loh, malah kelasnya menengah ke atas loh. Menengah ke atas mewah piye? kaya ngono. Ke atas piye bareng aku cepet. Lho, kok kita kuning ngono ya aku. Ora ngerti iki, pengalamane mboten kaya kula panjenengan, Mas. Bangetan len desa. Bareng banget. Di mana-mana Bareng kalau mau enek semprotan lho. Ora enek ciduke ta semprotan lho. shower kae. Tak semprot lho kok keri ya. Ya Allah. Aku Ngene kok mbok omongke iki lho. Lho, iki lho pengalaman lho, Bos. Aku kulinamu gawe ciduk kok. Semprot lho. Ning kene iki apa-apa sarwa otomatis. Otomatis. Arepe siram ya otomatis. Iya. Arepe BAB juga otomatis. Arepe ngecem banyu wae ya otomatis. Nah, kuwi rungokno. Loh, ini fasilitas yang sudah menengah ke atas. Biarpun bangunannya megah dan mewah, tapi harga fasilitas itu terjangkau murah. Lah, ini lho. ngono kuwi. Kowe marai Kaya ruru wae lagi pembukaan lho. Lah, iki wis dibuka lho, Cuk. Kok loro ya bareng Kowe lho. buka ning Google, buka ning Traveloka, wis ana harganya di situ. Nah, lah nggih, yang mana coba? Ayo. Lagi iki wong ditangkap karo sing nanggap raruh Loh, iki. yang tatak toh. Iki ya tata gendeng ya jane iki ya. Lah nggih, terima kasih Pak Harsono. Terima kasih Pak Arsono, mohon maaf ini hanya sekedar guyonan saja, mudah-mudahan. Nyawangmu ki sing fokus ngono lho ngendi? Wis pokoke tak golek sing mantuk sing ndi lho. Ora fokus kok kepiye seniman kok ngene iki. Arsono. Pak Harsono itu lenggah sama Bapak Kapolres. Iya, iya. Sama Pak Agus. Makasih Pak Agus. Pak Agus tuh Bapak Kapolres kita. Nah, Saya yakin bahwasanya institusi Polri ini yang selalu saya cintai. Amin. Dan saya selalu menghormati Pak dari sejak Polri ya. Iya. Dan saya selalu mencintai dari bapak-bapak polisi. harus mencintai Oh, iya. dan harus menghormati. Karena bapak polisi itu mengayomi dan melindungi masyarakat. Oper masyarakat. Dan kita sebagai masyarakat kita harus mencintai dan menghargai dan menghormati bapak polisi. yang harus ditanamkan Oh, iya. itu. Aku ki saking menghormati bapak polisi, Pak. Non sewu. Pripun? Enek polisi tidur. Ki aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi aku. Ya Iki ya balenono sik balenono. Kamu cinta Saya keluarga tuh- besar Loh, iya. Polri. Iya. Dengan cinta kehormatanmu, Dengan menjaga Bapak Polri. etika dan Loh, iya. attitude-mu, Cinta saya terhadap bapak polisi. Iki enek polisi tidur. sangke lehmu ngajeni. Aku iki mlaku kalem-kalem ben ratangi. 2020 kok sik enek bocah pekok to. Ayo. Wi masmu isik koplo tenan. Polisi tidur itu lah hanya untuk mengamankan jalan toh. Ngelokne aku piye? Koplo. Nah, ngene ta. Ngapa meneh ki? Lah genak polisi tidur lah kok semen. Lah iki toh. Lah iya. Lah, Unduk-undukan supaya wong lek liwati sing ati-ati Lek jenengan ngelokne kula koplo nun sewu. Jenengan iki termasuk warga masyarakat Indonesia yang tidak menaati peraturan lalu lintas. Kok iso? Lho nggih lho. Jenengan aja ngelokne kula. Jenengan harus sadar diri Mas Cahyo. Loh, saiki apa ya umum arep liwat nang nggen polisi tidur kok nuwun sewu. Tapi jenengan juga harus tahu bahwasanya jenengan sebagai warga Indonesia juga harus menaati peraturan lalu lintas yang ada di Indonesia. Loh iya bener Loh, pancen. tapi sampean kan sampean langgar semuanya. Kok iso? Loh iya Masalah lho. piye? Sampean ora kayak tanda apa kayak? Es disret. Berarti tanda apa niku? Ora entuk mandek. Ngapa sampean mandek ning kene? Jaket. Pak polisi niku mang pindah riyen, Pak niku. Mas Cahyo. Nyampluk aku. Mas Cahyo solusine siji. Ayo. Piye? Kae kon jebol keprukno ndase iki lho. Lah kae iki ming sementara mergo iki ana hajat. Endi tulisannya sementara ndi ora elek kayak. Ayo.
Kae peraturan yang selalu ditangguhkan atau yang selalu ditaati untuk Aku mau nyun preso karo Pak Arsono. Pak, kalau wayangan di tengah jalan apa tidak mengganggu lalu lintas? Izinnya apa enggak? Susah. Enggak apa-apa, ini izin dari Pak Maidi, dari Pak Kapolres untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi ana tulisan ono ya ora masalah. Ngono kuwi. berarti ngerti rambu-rambu. Yo ngerti. Melanggar aman. Kok melanggar piye to? Aku kok melanggar piye to? Aku taat karo tertib karo aturan no. Asin iki ora perkara Pak Maidi. Lah apa? Karena Bu Yuni dan juga saya yang hadir di sini. Kok iso gandenge kluthuk kok karo Bu Yuni lho. Kira paham iki. Bu Yuni itu garwanya Pak Maidi. Lah iya kuwi kegeden piyak kurang cagak omonganmu. Ibu itu paling tidak secara religiusnya itu bagus. Secara akademiknya juga luar biasa. Lah kok entuk ming super tetra ngene iki terus. Kowe ora paham. Sebetulnya Bu Yuni itu dulu satu pondok dengan istri saya. Satu pondok. Satu pondok. Mondok di mana? Ibu Yuni ning pondok pesantren, bojoku ning gone pondok Ramadan. Ini yang selalu ditanyakan. Wengko nek saya suwi tak ning nono ning. Lah, lo paling gudi lo nek ngono. Boleh didigo satu pondok itu sama. Ngono lho, secara hukum agama itu akhlakul karimah turun ke jasadiyah masuk ke kolbiah itu sama, ngono lho. Lah kok pondok Ramadan tapi kan ibu itu pegawai. Loh, ya, Bapak juga pemimpin daerah Kota Blitar. Kita tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Contohnya Mas Ahyokun tadi, dalang ya dosen. Ibu Kesi iki lho. Iki lho. Kesi lho. Mau ning kene ya pindah barang sama. Nek iki Kesi iki kesot, ngono lho. Bu Kesi iki ya sinden ya dosen. Seseorang tuh jangan memandang sebelah mata sebagai seniman. Walaupun saya sebagai seniman tradisional, tapi istri saya, Pak. Oh. Loh, nun sewu. Bojomu? Loh, pegawai Pemda loh, Pak. Pemda itu pemerintah pegawai daerah. Pemain dangdut. Alhamdulillah. Saliki pun Layak melu Lorenza pisan ayo. aku iki. Masuk. Berakisin di sini loh. Ini di depanan. Di depanan. Ini tuh di depanan. Wis gerang kaya ngono ngileran to, Duk. Kowe iki bakon sini. Ini nih. Kowe iki kita yang ganteng ya pekok. Ini nih di depanan. Kayak bahasa Indonesia apa? Di depan. Goro-goro mikir Ora pegawai. goro-goro pancen kowe iki pekok. Loh. Saya itu malu. Di depannya. Di depannya ibu pejabat, di depannya bapak pejabat, piai-piai yang linuweh, beliau-beliau yang berkompeten. Itu paling tidak secara Intel kanit. ilmu intelijensinya itu tinggi, ngono lho. Kowe iki mare ora apal. Mas Cahyo itu piai ini Anda pasor dan tidak sombong. Sing ngomong sapa? Duh, Malah iki dalang makanya diprioritaskan di Kota Madiun. malah Mas Cahyo iki dalang kemlek. Dalang lek ora kebak tata krama, biasanya malah ora diundang karo sapa-sapa. Aku ngerti etika kok. Sapa? Menghargai kepada Jenengan iki malah dalang sing sombong jenengan iki. Kok iso? Lho iya no, kula ditangkap madhep rono, sinden ditangkap madhep rono, sampean iki ditangkap malah madhep tebok. Aku madhep rono lho. Oh, saiki wis pindah. Piye ya nek Maido ki penak. Nek lakon yang sing nimbal iki Pak Maidi kok Pak Maido gitu ya. Pak Wali Kota niki Pak Maidi. Angel men omongan karo kowe iki ora. ngene lho Mas. Awake dhewe iki Maido penak. Pak Maidi. Iya. Tegese awake dhewe mengkritik ngono lho, maksudnya mengkritik Maido iki. Dadi apa? Wong lakoni karo wong nyawang kuwi luwih abot sing lakoni. Lho nyapa dilakoni labot? Lho wong ki gampang lho. Urip ki aja lek abot ya aja dilakoni. Ya ning wong kuwi sawang sinawang. Lah lek ra gelem nyawang ya aja disawang. Rampung to. Mergo urip ki gampang. Wong seneng ki urung mesti lek tenang, wong tenang ki mesti seneng. Iya, ning wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon iki kudune wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, sampean yo masalah Mas ayo. Sing dingon ki umume lho. Berarti ra tau bahasa iki. Angon sapi, angon wedhus, rasa kok dingon ki terus piye? Maksudnya dijak gotong royong ngono lho. Sing dijak gotong royong ki masyarakat. Nggih mboten Mas ayo. Iya. Lah nggih. Kok rasa dijak gotong royong niku pripun maksudnya jenengan? Maksudnya kamu tahu di mana bumi dipijak, di situ langit kita junjung. Di mana bumi kita pijak, di situ langit dijunjung. Apa kuat kowe?
wong junjung sembarang ki lho kowe iki embeyenmu metu. Kok junjung langit. Ning nuwun sewu iki lek menepis terus to. Omongane sapa-sapa kok paido. Tegese sampean kakean ngomong. Saen nang kene bareng tak amati padha karo tong kosong berbunyi nyaring sampean. Maksudnya pripun niku? Pribahasa itu. Sampeyan ngerti ora tong kae? Tong lek kotong dituthuk ngangge apa watu apa lek suarane teng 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 teng. Nek lek diinguk renek apa-apane. Dadi pripun niku? Wong kakean ngomong ora enek manfaate apa-apa. Sampeyan iki berarti semaput sampean. Lha semaput yo ora ndalang kowe goblokmu to kowe. Oh kakek ngomong Ora enek gunane. sampean asmane sinten? Lho genah piyai kene ngerti Cahya Kuntadi. Dados napa? Dalang no. Sore nganti isuk omong ora. Tik aja meneng ae, aku ewah ngono. Aku tak manut sing nanggap. Wis alung meneng bayaran aman. Sinten sing kakek ngomong ora nek gunane? Nyatane iki jenengan kakek ngomong ya gunane ya larang. Sampeyan ya dadi dalang kondang dinyange ya angel. Kosek to, nuwun sewu. Sing jenenge dalang ora mung omong. Lah, nggih. Sabetan barang tegese tangane ya dikrembyahke, sikile ya diobahke. Maksudnya pripun? Wonge gelem krembyah bakal entuk opah. Ngono kuwi. Tangane pripun? Ya digarke nyekel wayang begar ngene iki akhire entuk dhuwit aku. Nek begar? Entuk dhuwit. Nek gegem? Ora entuk dhuwit. Sampeyan ro petinju ora? Kowe iki ya dagelan kok meneng ae piye to, Dik? Iki bengi golek slamet dewe-dewe ya. Wis aku ora melu-melu kuwi urusanmu. Golek slamet dewe-dewe. Nggih napa? Anu lagu-lagu ya. So. Sebab tadi iki kan leren dadi los. Oh no. Dadi urung mesti, Mas. Bojomu melu ki ya. Melo. Heeh. Anakmu ya melu. Melok, Mas. Heeh. Alhamdulillah bojoku ya jan jos, Mas. Jas piye? Wah, apik, Masak ning hotel Lanterna mau. Nggih, apik kula. Sing gegem tangan kuwi lali lho. Engko timbang diurus engko. Ayo. Engko setelika Mas piye? Tak kira setelika ngene iki, Mo. Genyer telika cengelmu kuwi. Dase wong. Astagfirullah. Dase wong di Pak, ngapunten nggih, Pak. Kuwi ado kok Ponorogo tekan kene padane setelika. Iki Lah wong tak kira kok ngisor ngene lho, kok nek ngene aku ya. iki iso urip iso nyawang kok iso. Kowe padha ngenyek Gusti Allah lho kowe. Oh, ya nyapo. Lah iki Lah, ciptaane Gusti iki Allah. umate Gusti kok. Lah ya ciptane Gusti sing kaya setelika ngono lho. Dadi Ngawur ae. Ngapura ya, Lek, ngapura. Peh. Ayo kono. Ya iki lho, sing duwe orkes Lorenza ya iki. Ayo, nyuwun Njaluk ngapura saurunge poso-posomu rasah lek ora njaluk ngapura lara ati engko. Iki dek mau wis megeng kuwi nahan kuwi ngempet. Oh, megeng. Kowe ora entuk kok terus njur maido ngundamana fisik seseorang itu sudah ginaris dari masing-masing umat Gusti. Nah, banyol ya banyol aja menyakiti seseorang. Njaluk ngapura. Lek sebenarnya Lek. Mangsamu. Maaf ya. Guyon. Sangoni paling ora mesake. ki sepuh karo panjenengan iki sepuh. Sangone tuk mesake. Ado kok Ponorogo lho kuwi. Penggemare Mas Cahyo ki ya setia. Utang 50. Lah. Dadak utang. Dan dia orang gowo apa? Jiwa loyalitasmu itu dicontoh seperti Pak Harsono. Pak Harsono Banten, Pak. Itu loyalitas yang tinggi, sedekahlilah yang luar biasa. Ngeten iki yang dihitung rupa artom pun pinten atus yuta cobi. Nggih. Tapi tidak melihat bahwa itu sebuah mengurangi rezeki beliaunya mboten, tapi justru beliaunya semakin kuat dan kokoh mergo segep sedekah. Nggih, Pak. Mula kowe sedekah kuwi ora dadak perlu wedi. Nggih. Ayo ndang dilungke. Propirane pira? Ora lokak saya kebak Mas Gluduk aman. Rezekine Pak Harsono tumiba wonten panjenengan. Nggih. Lajeng tumiba wonten Mas Kluthuk. Nah, sampean kok nek rene barokah mengalir ngono lho. Ya mesti kongkonan iki. Ora kok kongkonan yo. Wis ora tau ngetokne maklar tok iki. Iya, Inisiatif. Saya omongane tenanan lho kuwi ketok. Inisiatifmu ki ya kepiye ngono lho. Saken Pak Peda Montor kuwi kok Ponorogo ora ayo. Anu susuk 80 susuk. Dagelan kondang kok kere. Astagfirullahaladzim. Susuk ya penting kok. Pokoke sing penting ikhlas wae iki nyawul. Ikhlas sing penting ikhlas nyawulne. Len susuk 80 ya Ren. Ya. Iki lho. Oh alah dilokne kok setrika 100.000 Ren.
Kowe kudune ngelokne dheke ngene, kudune unggahne kaji dheke kowe. Kowe iki Mas Cahyo. Nggih. Oh alah. Sampeyan ki sewengi kuwi mbok nggih urip sak wulan turah. Mung trima kedudut dhuwitmu 100 lehmu ndremimil. Sing nggae urip ki ngwehi remote. Poh, sing urip ki nggih remote tipine sepiro lho iki. Piye ya? Nek ku Mas ku bahasa sing penak ngono lho. Gusti Allah ki meni sinyal. Lah, Poh, lek ngono akeh kontrol. aduh, Memberi kode ngono lho. Memberi kode. Bakal nomere sapa? Alam godhog. kowe iki nun sewu, Pak. Kula ki nek kali Mas kula niku jan anu. Kaya-kaya ki trima ora penak. Sing ngene. Cah cilik-cilik ki nek seneng wayangnya aku jan diyemen aku. Alhamdulillah. Jan ngono iki kena nggih conto. Wis, matur nuwun. Seneng dono Wong iki dria. aja diitung, butuhe eneke pira lung. Makasih ya Mas Kritik ya, Nggih. dengan dermawan tenan. Lho, kula ki langsung, Pak. Tak lungne, lung. Kuwi wis to. Saya akeh rezekimu. Kaya ngono kuwi kaya adikmu lho, Yo, Dik. Ngono lho. Pak, rasa sik, entar ngono sik nyelih. Seneng dono dria. Tak sedekah nih rene. Sedekane matamu. Lah nyapa to? Lah iki dompetku. Teko, teko. Nek ini lah yo mlaku to. Wong kok iso. Lah ngopo? Teko kowe. Lih, aja nangis lho. Berarti ra ikhlas sampean. Dompetku kok iki. Lho ning lak wong ki anek unen-unen to. Lha apa? Wong kuwi mbuang siji mesti entuke 10. Bener, Wong berkali ki lipat. mbuang 100 entuke 1000. Ngono lho. Iki kurang mesti ya. Udah mesti piye? Coba. Susuk 80 lho, Rek. Mbok jaluk nek. Pengedan sing ikhlas ngono kuwi. Lah iya lho, ngono. Sik tak selani sik. Nggih. Kan genange sik. Duit kowe. Nggih. Wis ora rasa mbok sawang. Dagelan Sik, Mas. larise kaya ngono. Mas. Lah. Jadi ngene Mas, kula duduh iki Mas. Ngene Iya. apa? Sirkulasi. Sirkulasi dasmu. Piye to sampean iki? Sing bawane duit. Perputaran uang iki lho. Nah, perputaran Ah. uang. Iki lho awake dhewe menghadapi investasi rupiah to, mata uang to. Dadi nek nun sewu kula cuplek Mas. Nggih, nggih. Sampe iki nek tau mirengke dawuhe para yai. Siap. Sedekah kuwi ora kudu didudohke. Tersembunyi itu sudah menjadikan pahala yang luar biasa. Nah, Terus Pak Harsono itu tidak menunjukkan bahwa beliau itu kaya, sugih nggih mboten. betul. Sugih ya ora malih, penak ya ora ndangak, sugih bondo ya ora pamer dodo. Betul. Nyatane iso nyenengke wong sak menimbane. Artane teng Mas Cahyo. Mas Cahyo turun teng ngene Yukesi. Yukesi sik ngedum yoga. Yoga didumke tukang son panggung, barokahe mengalir. Lah, terus duite ning sampeyan. Mbok keke bojomu barokah meneh. Terus saiki ning panggung mbok dumke meneh barokah meneh. Dadi sama membantu barokahnya Pak Harsono, keluargane sampean ya karo keluargane bocah-bocah. Lah terus keluargamu piye? Yo keluargamu yo. Ya Keluargamu utuh lho iki. Loh, Iki apa bepok? minurut remote Gusti Allah ki Remat gon remat dasmu iki. Arep Cuk nun sewu Cuk, lek sampean kaya ngono kuwi tegese sampean getun. Mboten, Pak. Ora ikhlas. Lek ora ikhlas sampean rentuk apa-apa lho. Ikhlas, Pak, ikhlas. nah, catak no. Saya ikhlas. Bagas. Pak Harsono. Oh. Saya ikhlas, Mas Cahyo. Oh iya. Ikhlas dodone ning arep. Wong Pak Harsono. Kira-kira wis adem duwe pira Dik mau Dik? Ae nggih wonten gangsal atus, Mas. Kang 100 lho. 500 ya lho. Oh, wis entek iki. Mangsane. Gogus. Wedan. Saking Mbahno Kulit. Nggih. Anu Petung Rejo Nguntara Nadi. nggih. Ngersakaken lagu Pepeling Lestari Sambung Wanci Dalu. Salam selamat sukses untuk peresmian Hotel Merkur Madiun. Lan ugi dhumateng para penonton sehat selalu nggih. Amin. Ugi saking keluarga besar PG Rejo Agung Baru Madiun ingkang langganan wayangan matur nuwun dipun wakili kalian Pak Samsul PG Rejo Agung matur nuwun dawuhipun. Ugi menika
Kula Cahyo Budianto mirsani live streaming saking Bandung menawi kepareng salam kagem warga Jalan Sriti Gang Parkit Nambangan Lor Kota Madiun. Matur sembah nuwun. Ugi kula ningali Mas Kluthuk yang sangat dermawan luar biasa. Semoga selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, matur nuwun. Dompetmu ndi, Le? Go bayar etol entek Bang. Genduk Umi Hafifah coba kaya apa? Cublak suweng. Ngatek, Nduk, sayu. Yuk. Sosial. Jadi kula niku lek nyangoni wong wedok niki antisipasi saya di panggung ini sok kula batesi Mas saya. Sopo maksudnya? Loh, kula lek nyangoni niki enek sing nesu Mas. Sopo sing nesu? Men ta mengke kula WA. Sing jelas Ya ning omah pikir ngomah, sing penting lek kerja ya kerja. Iki dudu wong omah wong lek perkara streaming bojoku ora mungkin ndelok streaming wong wifi-ne tak pedhot wisan kok. Lah terus kepiye hubungane ya ngopo nek ning kene iki nggone ngendi ya ora usah dilebokke ati. Ya termasuk grupe Mas Cahyo ki. Adangkara ki enek. Lek aku nyangoni sapa jenenge Umi, ku mesti nesu mergo suwira tak sangoni. Ya dikandani to. Ora paham kadang-kadang ki ndak trimo dek kok suwira tak sangoni ngono kuwi. Cemburu ngono apa piye? Nggih Mas Cahyo leres. Lagi ngerti aku kok ngono kuwi. Nggih. Sapa kuwi? Berarti yang cemburu wong wedok sinden berarti. Nggih Mas Cahyo leres. Nggih, waranggono jenengan. Sapa tak kandhanane tak tuturane wong niate sampean apik kok. Nek ra kenek sesuk ben rasa dijak. Ngono lho. Kae to. Senes Mas. Lho, andinge kuwi. Sing nomor 2 kan jaba. Senes niki Mas. Lho, kula nggih swira petuk. Oh, Mbak Falica iki. Senes. Genduk niken. Senes. Lah sing ndi? Menika Mas. Niki mungkin lek kula nyangoni Umi niki mesti nesu mergo sedamu mboten kula sangoni Mas. Kowe iki statusmu iki apa kok iso kowe ngomongne kaya ngono bukesi kok nesu kuwi lho. Mantan kula Mas. Mantan apa? Ya. Bukesi ayu kaya ngono raimu kaya jebor ngono. Don't look from the outside but from in the heart Mas. Jangan melihat dari sisi luarnya tapi lihatlah dari dalam hatinya. Ayu ki tresno wingko katon kencana katon wingko Mas. Nek contoh kula elek Mbak Kesi Ayu ning Mbak Kesi tresno kali kula niku ndelok kula gantengi ramu Mas. Aduh. Dadi nun sewu yang maaf ya yang ya. Yang denggelmu mlocot iki ora. Sampeyan lak ngerti statusnya Ayu Kesi to. Napa to iki? Dalam apa iki? Dalam tatanan nggon keluarga. Kowe kok kenyih nyawut jane iki? Ayu Kesi ki sing mengku saiki lah, tapi kan biyen kan bekasku. Masa lalu ini digulung, membuat lembaran baru. Ojo diungkit-ungkit sing biyen. Oh, ora ngungkit-ngungkit kowe. Mulane aku mau nyangoni Umi Mekah ku nesu iku. Lho. Ya wis ngono rasa mbok omongke garwane ning kono e. Ya tapi aku yo jujur kok nyapa to iki. Lho. Biyen apa gandeng tenan apa? Ngengkel nyapa to sing ngenteni kowe lho. Jadi aja banter-banter. Lho, ora banter piye nek mike. Lambene elek kabeh. Ora kok maksamu. Nduk iki lho pamundhute Mbah Noh Kulit iki. Ayo. Podang kuning to. Sambung wanci dalu. Tak kira sak sambel kemangi. Dalem. Bang kangen aku. Nggih. Bar iki sesuk ben poso. Nggih. Sing penting seniman ya seniman, agama ya kudu ngetutne apa sing dak dilakoni kapitayane iki. Poso ki ngepos rasa. Ya no poso alhamdulillah kok sing penting ngono. Cetunan Pak Puh. Om Jenengan nggih poso. Lho aku ki saulan ra tau mokel aku. Wah, elok kuwi. Soleh tenan kowe, taat kowe, takwa kowe. Ora poso kok. Sombong iki. Sarapan. Kagem bawa mboten? Nggih. Siap. Dandang gula, Om. No.
Bes, telikone sama tuh beluke. Balik rono neh. Udah. Kuwi konslet. Kabele konslet terus kobong ngono lho. Ah mbok kowe nek pengen mut-mutan muten ndase kuwi. Wong kok kenyih heram kok iso. Yo, Umi. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Ngeten niki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak jur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Yo bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli Potong di wong 11 kendengenane tak. Racekne. Tegese panitiane tertib kuwi ora nggih. Nduk. No. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik Nduk, stop Nduk. Bentar. Pak sing teng ngarep Videotron niku Pak. Pak bakul kopi. Niku lak mbeto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik tengah ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan priku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop ning mriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah niku didupke cah cilik-cilik ngeten pundi Amit bentuke. Nih sing alit. Nah pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah sing cilik sik. Nih. Nah kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Sing arep Amit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayar dhisik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayar dhisik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok. Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Kalau sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Piro enteke, Dik? Telase pinten, Dik?
100 wis kono ndang ditumise. Masa mineme 100 Mas. Wis ta dadak kon nyiram kowe iso ngono. Ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Sok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Leres. Panjenengane gawane kathah nggih sok kala ngeten niku Ah nggih. Sak kopine piro? 200.000. Wis sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus sing ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya ora. Kae deloken piyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Wis Ono wis kono kopine kon ngedumne. kapan pisan. Masuk. Lah kae bakul aku. Ini Pak, Wis bakul aku. sentak. Gosok kan. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Lah iya. Oh, aku carenganku sih oke ngawur. Wah, Ayo. Yo. Tanana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Juju. Alhamdulillah. Nggih, ten Pak Haji Riwer nggih. Nggih. Wis, pokoke bengi iki totok adi latihan. Ayo. Karena diundur nih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga Yuk.
sembah nuwun. Menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon. Karyane Mbah Sukron niki wau sambung wanci dalu. Duh, Haji Sukron Suwanda nggih. Nggih. Lak Kang Rama nggih. Oh nggih ngoten mriki. Jan niki malah keleresan kok Mas. Nggih. Delalah kala wingi kula kalih Mbah Sukron dipun jak nuwun sewu simbah kula Mbah Kemi. Nggih. Menika nggih dalang sampun murut ing Kasedan. Kula ruwahan niku lajeng ndongaaken leluhur ingkang wonten makam Nah, mriko. berarti itu ada tongkat estafet dari keluarga panjenengan. Nggih no. Aku kok wedi to kuwi. Kok kono meneh to kuwi. Ngoten niku. Tapi anu lho Mas, Pripun? saya itu ikut bangga. Keluarga panjenengan itu lah keluarga seniman nggih. Nggih. Kang Rama, Mbah Haji Sukron Suwanda nggih ngoten. Nggih. Wonten nasabipun turun ke panjenengan. Nggih. Lajeng neruske wonten ing tatanan pedalangan. Leres. Terus wonten Mas Anom Dwija Kangko nggih ngoten. Nggih. Sami Mas, mula tatan niku kedah dipun ngoten. Nggih ta? Anak itu harus kita tularkan apa yang menjadi tingkah laku kita yang positif. Nggih. Nggih to. Leres. Kula bapak dalang, panjenengan nggih Kula nggih dalang. dalang. Kula niku bapak nggih pelawak. Nggih. Siswa budaya. Nggih. Njur lajeng nurun teng kula kalih Mas. Nggih. Lah niki kula nggih nularke teng anak kula. Niki juara stand up komedi tingkat Kabupaten Ponorogo juara 1. Alhamdulillah. Niki nggih pelawak nggih. Bangga no Loh, orang seneng titik. no Nggih. bapake dagelan, anake dagelan. Ada Pilihan generasi penerus. Rama dalang, putra nggih dalang. Leres. Bapake dagelan. Anake niku ngeten. Putrane Mas Kluduk. Weh, pripun ta panjenengan? Pelawak hebat ya. Pelawak napa? Seniman hebat. Boten. Lah apa? Yo mek Tentara. nganggur ning omah. Ya sekolah kok. Yo dididik ben Sekolah. apik ngono lho. Jadi anak saya itu sekolah MTS, MI Pak, MI Pak. Nggih. MI Madrasah. Madrasah. Ya, alhamdulillah. Ya Ngaji. sedang ngaji. Alhamdulillah ngajine menika pun full, Pak. Sedina ping 4. Niku alhamdulillah sakniki ini pun Katam ya. Iqra loro menika. Lah ikrok loro kok sombong iki lho. Ya kuwi nek tatan nggon nek sekolahe ning madrasahe paling ora ya akidah akhlake ya kenek, Ya, sampe. nggon tajwide ya kenek ngono lho. Paling ora ki marai ku anu Mas. Ora dicerdasne kaya Kang Rama panjenengan kalian bapak kula mboten ngoten. Nggih. Dicerdaskan yang lebih bisa mengangkat harkat martabat orang tua ngono lho. Mula ana tembung taruna ngkulana bapa. Nah. Anak kudu pinter. Kuwi lho. Mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa sak karone iki penting. Ngono. Iki kata-kata sing salah. Peh. Kok salah piye meneh coba. Dadi iki wis pas ngono. Dadi bapak ade dagelan. Nggih. Saiki ade dadi dagelan. Nggih. Jadi ngene lho, iki bektine wong tua karo anak ngene iki. Walaupun raga ayah sudah pergi tapi ilmunya tetap abadi. Lah kuwi ngono. Iki kata-kata bijak. Dadi aja nyeprekne wong tua. Kadang-kadang wong tua ki ora ninggali apa-apa ning ilmu itu yang selalu bermanfaat bagi kita. Biyen bapak ade ora ninggali bondo donya. Ning ninggali ilmu sing nyatane saiki dadi bondo donya sing iso nyukupi keluarga. Lah ning lak kowe yo budaya to. Iya no. Anakmu pembudaya. Lho gak no. Lah anake Mas Cahyo budaya. Budaya, saking Tangi wayang, turu ya. cekeli wayang sabetane apik. Lho, Lah. anak kula nu nggih ngoten. Nggih. Arepe budal sekolah nggih tetep assalamualaikum. Anakku ki tangi turu tak cekeli kuncite. Lho. Kunci iki kon buka bengkel ngono apa? Nyolong sepeda motor. Wah, lah ngeten iki lak kekudangane bleset to Mas. Itu tekte iki teka-teki kehidupan. Oh, nggih. Dalam arti wong urip ki sok kala ki Gusti Allah ki maringi apa sing dadi jatahe menungso, ning menungso ki ora sadar ki besok bakal dadi apa. Lho niku lho teka-teki kehidupan ki penting. Dadi koyo ngono kuwi. Tak kira ya TTS kuwi ya. Gak. Bangsane. Gak, ya. Sampeyan